HP. Waya sore ceklane motor nganggo kathok semene kemanyel banget rasane. Ujar-ujare ayo dek kemranggon apa? Dina-dina pamer kempol, pamer pupu. Ujar-ujare dek ketok sing ndek pupu. Nyang ndek pupu. Cilik-cilik. Entah si matur je pupuku cilik. Kaya ngerti-ngerti nih pupuku cilik. Keton-keton. Malah neko gene matur je pupuku kaya walang. Pada pupuku cilik tapi kan aku ora pamer. Ibune kan gak ada pupu, Bu. Tapi kan boten pamer nggih. Pamere kali garone dewek-dewek ya, Bu. Aku ya de pupu ngrepin dalam pupuku, langkai dulu mayatku. Mahal harganya. Justru wong don berjilbab niku jenenge wong wadon berpendidikan, ngerti aturan, ngerti batasan. Ning boro-boro lare jaman seniki ngerti angga-unggung, ngerti sopan santun. Wong nanggone mertuane isine dadi majikan. Ana kejadian kana tapi dicilacap. Ngono. Misal langit adoh. Isuk-isuk mertua wadon nyekel bilah nyabet didabak ngomahi pitik. Pitik to mai. Ngono ngomahi pitik kajenenge iki. Betek. Mbok ya kaene sabak koreng lit pani sawan. Aja gelem goreng mangan kur dimpani. Angger mangane kur dimpani brasku sekandhe dalah bentok betek. Wis kena kaya sabak koreh. Dilala mantu lanang nggone tangi kerainan. Ya mantu lanang batin. Ora kaya mertua. Lagi ngomahi aku apa ngomahi pitik ya. Masa aku dipadak-padak nakar wayam. Tersinggung mantu lanang. Karena mantu lanangnya tersinggung, mantu lanangnya boleh tanggone wong tuane. Karena sing kakunge wangsul sing estri nututi lah gentosan sing estri tilem tenggene sing kakung. Ternyata sing wadon yanu pada bae. Isuk ngene kerainan, ana jogan marah-marah kotor gelem nyapuni, ana piring kotor ora nyandakan, Pak. Kebalikane mantu wadon, mertua wadon ibune sing kakung dasar kebatrikat, cemekel nyambut gawe, sregep nyambut gawe ki mertua wadon. Nah pada saat dari mertua jam 3 subuh wis tangi, anak kirim wong tandur. Tangi ini gasik kon tiang tani. Lah kawit isuk mertua gobras-gabras keringetan. Lah mantu wadon jam 9:30 isuk nembe tangi. Boro-boro raup. Bar tangi terus sarapan. Bar sarapan jagung jegang ungkang-ungkang ngilok karo ngodaki selilit. Nganggo kathok semene jagung jegang nang arepe mertua lanang. Allah, mertua dek kerot-kerot ngasih gedring. Masya Allah. Kebangetan temennya mantu wadonku. Apa kanan-kanannya ora dididik na wong tuane apa ya? Lah nyongke praktek, Bu. Kadar praktek be protes. Kawit kapan nang Mertasari Kiai ora ning jagong. Nyong kan kikur praktek cerita, Masya Allah. Nyong kae kenggone dadi wong tua dadi bingung nyong kaya iki. Kaya ke mantu wadon arep dipalekna. Anak lanang kowe si demen. Ora dipalekna. Banjur kadung wis meteng. Pengkeresan martawaton gering mati gasik. Mulane non sewu yang jadi anak, entah anak kandung entah anak mantu, sing jenenge anak wajib ngormati wong tua. Leres, Bu? Tangi sing gasik adus keramas. Kebablasan. Lah ya adus keramas kan sebabnya warna-warna. Adus keramas nyambut gawe aja ngasih kedisitan wong tua. Betul, Bu?
sekondure Pak Kayim Sabarudin. Dadi wong tuwa ya sing pengertian. Gune tangnya jendi siti. Kebablasan. Saya Pak Kayim. Maksudnya wong tua sing pengertian ya nuwun sewu. Ana bahasa desa niku mawacara. Ngaten niku napa nggih? Desa mawacara, beda desa beda adatnya. Jangankan benten desa, wong benten keluargi, pun benten tradisinya. Maka wong tok kedah pengertosan, kados pundi anak menika, upamine anak durung ngerti, ya wong tua memberikan pengertian. Terkhusus kagem anak. Anak niku kudu iso ngimbangi karo wong tua. Mergo estu-estu jaman saniki kathah lare mboten ngertos cara bagusi wong tua. Padahal amal yang sangat ditresnani Gusti Allah niku bagusi kedua orang tua, termasuk sing jenenge mertua. Anak niku wajib ngormati wong tua. Sing jenenge wong tua niki luar biasa. Bahkan teng donya niki mboten wonten satu kemewahan pun sing iso nggantekaken kasih sayang wong tua dateng putrane. Mergo napa? Wong tua pernah lairaken anak, tapi anak ora pernah lairna wong tua. Rumus bak. Karena wong tua pernah lairaken anak dan anak tidak mungkin melahirkan orang tua. Sekalipun anak ayu kaya ayu, gagah kaya gagah, pinteres sundul langit, bahkan bisa ngeraji angin paribasane. Tapi kok anak wani karo wong tua, Allah tidak akan ridho terhadap setiap langkahnya si anak. Mergo sing jenenge wong tua niki luar biasa. Wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Leres Bu? Wong tua siji ngrumat anak 8, anak 8 isa dadi wong kabeh. Ora nanas sing dadi cempek. Ning bareng anak gede ya bubar kabeh, Pak. Paling sing teng dalam namung Mbah Kakung kali Mbah Putri. Paling anak lagi balik lebaran Idul Fitri. Angga lebaran sih pancen iya, awe bingkisan, sarung gajah duduk, karo mukena. Ning anake pada bali, putu papat digawa kabeh. Giliran putune pada bali, Mbah Kakung nggone nyangoni 50. Bali udu. Bareng anak pada bali, Masya Allah. Bali aring perantauan gedang mentah digawa. Anak ketewel digawa. Beras nembe panen sekarung digawa. Sampai anakan kucing beti gondol. Bareng anak pada bali, Mbah Kakung ngedoprok tengah jeng teras takun karo Mbah Putri. Biyunge, nah ngapa jeneng kok pernah lemes temen? Ngene curhat karo aku biyunge. Alah yarana ngapa Mbah Kaki? Wong aku lagi ngucap syukur alhamdulillah. Niko rampok wis pada minggat. Klewean, bercanda. Wong tua yara pernah matur kados niku karo anak. Nggih, wong tua. Wong tua ngedekaken anak orang jaluk bayaran. Sekalipun anak wis sukses, wong tua mung bisa cerita. Wong tua mung entuk bangga angger anak iso sukses urip kabeh. Iso cerita karo tangga, alhamdulillah yuk. Putuku kabeh uripe kepenak, merkanaku papat sukses kabeh. Sinang Jogja alhamdulillah bisa jadi polisi. Sinang Jakarta alhamdulillah bisa jadi sentara. Ya no wong biyen ngomong ya kayak gue. Alhamdulillah sinang Medan ketampa jadi dokter. Malah kaya sinang Aceh sing ragil alhamdulillah bisa jadi komandan tsunami. Dados tim SAR nulungi tiyang kan langkung bijaksana mulia. Wong tua mung bisa cerita, wong tua mung entuk bangga.
Maka sekalipun anak iso dadi presiden, anak duwe emas segede gunung paribasane durung bisa kanggo bayar sekuku irenge kasih sayang orang tua terhadap anaknya. Maka saumpamine kok menika pengantene sampun misah utawi sampun kagungan dalam piyambak, ya namanya anak niku wajib ngontrol bagaimana keadaan kesehatan orang tuanya. Sekalipun sampun kagungan keluarga piyambak yang jenenge sakniki menapa malih wonten alat komunikasi, maka kedah saling pengertosan menawi sampun rumah tanggaan berarti ibune dados kali, bapak ya dados kali, nggih menika wong tua masing-masing ya wong tuane dhewe, maka saling mencintai. Nikilah pondasi yang pertama harus dibangun, resep dari Kanjeng Nabi, tahabub, saling mencintai. Lalu resep yang kedua, kangge bangun keluarga ingkang bahagia sejahtera nggih niku ta'awun. Ta'awun niku kerjasama, saling pengertian, saling menghormati, saling menghargai. Napa malih istri datang suami, suami datang istri, wajib saling hormat. Dari segi pakaiannya, cara bicaranya, tingkah lakunya, istri wajib menghormati suami.